Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniat nirda illa ta'ala. Al-Fatihah. Ila radna bil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila hadratil qudub jamil maqamil ghawthil azam. Sultan al-awliya Syekh Abdul Hasan Ali Syadili. Wa ila hadratil mursyidina murabbi rahina. Maulana al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim, khususan al-qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadrati masyikhina ustadzina wa alimina wa walidina, khususan masyayikh Dar Tauhid Al-Hasaniyah. Wa ila hadrati sahibi hadzal kitab Tanbihul Ghafilin Syekh Abdul Laith Nasr bin Muhammad Samarqand. Al-Suli wa Furahim Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi bi ulumihi. Wa matana bi asrarihi wa ata alaina bi barakatihi fid darin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rawa Thauban an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala la yaruddu orang nolak al-qadar ing qadar apa illa du'a kejaba donga. Wala yazitulan orang nambahi fil umuri dalam umur apa illal biru kejaba bektine wong tua. Wa ana rajulan stune wong lanang iku layuh ramu nyekti den aling-alingi sapa rajul aris wa rezekine bidan bi sebab dosane yusipu hale ngenani sapa rajul ing zanab Ali bin Umar lan sange Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma. Qala Dawsidan Ibnu Umar ing dawuh man utai sapane wong iku ittaqa wedi sapa man Rabbahu ing pangerane man wa shalalan nepungake sapa wong mau man rahimahu ing sana eman ansa monggo nglalekake sapa Rabb lawu man yang umure dalam umure man yani ngersake Sidan Ibnu Umar yuzatu den tambahi apa fi umurihi umure man wa saralan akeh lalu ketiman mau apa malu bondone man yani ngersake Sidan Ibnu Umar kasura akeh apa mal wa habba temen hu ing man sabahluhu ahline man. Sahabat Sauban cerita sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panjenengane dawuh, ora iso nolak pesten kejaba donga lan ora iso nambahi umur kejaba kebausan. Ngerti ya? Wong iku kadang-kadang den alingi saking rezekine sebab dosa kang den lakoni. Lewat saking Umar radhiyallahu anhu panjenengane dawuh, supaya wong kang wedi pangerane lan nepung sanake tentu bakal den tambahi umure lan den paringi akeh artane lan den demeni keluargane. Iki ijek silaturahim, riwayat saking sahabat Sauban, beliau dakwah bahwa suatu ketika Rasulullah SAW nanti dawuh ngene. Jadi takdir Allah iku sing iso nolak mok donga. Dalam artian misal enek wong dene asline ditakdir umur endek misal. Tapi mergo dene sering donga njaluk panjang umur, bahkan intinya duwe usaha golek ridhone Allah, maka yo sakit mawon dijabah kali Gusti Allah. Jadi intinya
takdir sing wis dipastikan kanggo menungso iku iso diubah kanggo donga. Wong usaha terus tapi ra nek dongane. Iku ya mungkin cuma ora kaya nek donga plus usaha. Lan ora iso nambahi umur kejaba kebagusan. Maksudnya kebagusan kene ya silaturahim ya ngapik-ngapik karo sekitar, intine memperbaiki hubungan karo sekitar iku salah siji keutamaane ning hadis sadurunge. Silaturahim iku iso ngekei panjang umur. Sing asline 3 dina dadi 30 dina. Bahkan suwaleke nek wong merusak hubungan silaturahim, sing asline umure ijek 30 dina karek 3 dina. Nah, ngono. Wong kadang itu den alingi rezekine sebab dosa kang dilakoni. Jadi akeh kok misal enek wong kok rezekine seret, urip angel iku ya iso wae dene duwe dosa sing dadi rutinitas. Duwe dosa sing mesti dilakoni terus ben dina. Jadi dosa-dosa iku ora sekedar entuk dosa tok. Maksiat iku ora sekedar entuk maksiat tok. Ora sekedar entuk siksane Gusti Allah tok, melainkan sangka babagan ekonomi, sangka babagan rezeki iku yo berdampak. Ning babagan ekonomi, ning babagan rezeki iku yo berdampak. Jadi dosa iku ora sekedar dicatat amal elek terus entuk siksa somben ning akhirat gak ngono tok, melainkan langsung berdampak ning kehidupane menungso. Terus ning kene sahabat Ibnu Umar dawuh, sapa wae wong kang wedi pangeran lan nepung sanake, tentu bakal ditambahi umure lan den paringi akeh arta lan demeni keluarga. Iki termasuk keutamaan silaturahim. Ketika awak dhewe gelem memperbaiki silaturahim, meskipun ngomong sekitar merusak hubungan itu. Jadi ngene, ketika ana seorang makhluk, ana manusia, dekne ngapik-ngapik sekitare tapi dibales elek. Iku ya tetep kudu diapik-apik kudune. Nah, artian meskipun awak dhewe dielek-elek misal. Awak dhewe berusaha memperbaiki silaturahim. Tapi sing awak dhewe apiki malah bales elek. Maka sing harus dilakoni awak dhewe ora kok balas elek misan gak ngono. Melainkan ya tetep ngapiki sekalipun wong iku ngelek-ngelek awak dhewe. Sekalipun wong iku merusak hubungan silaturahim karo awak dhewe. Jadi saking Ibnu Umar beliau dawuh supaya wong kang gelem silaturahim, ngapik-ngapik silaturahim, hubungan sing rusak-rusak diperbaiki. Tur dekne ya intine karo sekitaran dekne ora menciptakan hubungan elek. Sing dibangun hubungan apik. Maka dekne insyaallah panjang umur. Dawuh Ibnu Umar, ditambahi umure ka Gusti Allah. Disame iku rezekine atau artane intine ekonomi hidupe iku bakal diparingi kathah sing bermanfaat kali Gusti Allah. Di samping iku dia didemeni keluargane. Jadi didemeni keluargane iki ora mergo duwe akeh gak, tapi mergo dekne gelem silaturahim, hubungane karo wong apik, insyaallah karo sekitare apik. Qala al-faqih rahimahullah ta'ala qad ikhtalafu fi ziyadatil umur. Wallahi bisawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa?